Kok ngono ae jangger mari kaitane rek. Kok tabuhi janggeran nang aku mancal kon ngono ta. Kok ngatasi jula-juli ayo. Rungokno. Torekan kelontongan kerikil anake watu. Kelepean keloyongan sing dipikir dadak wis duwe putu. Lak kala dhisik. Ri. Ayo mulih nang gunung cari. Sabari mlayu wae. Surabaya kampung Serat
gejange dipegat eman lemune aja kecapan mundak kecakon mangan bengkuang no pinggir kali aja pegatan penose abot ngekekno layang berebes mili sepeda ponget lampu bereko disetiri arah tangan kiwa disawang pantes gak dadi bojo bareng dirapi entek-entek celono tamanggungan padha dol soto nek lemah ledok kali berasa budal kudungan goleki bojo iku mertondo sing kurang ikhlas kula nang kali gogo welut areng oleh welut disope turang kulane rabi golek bojo sing nurut nek gak gelem nurut selentikno jaran prau kayu rak malang-malang prau gesek rak nang kenjeran rabi ayu rago senilan rabi sing elek towo gegeran kula es lilin lak dawa-dawa sing paling enak teko kali foto sing wedok batin sing lanang kadowo kugum durung kuwe anak anggur dodol bakso cekap semanten piatur kula sae boten emporong kersa enak kayak hitungan kuno ae. Gak apa-apa sing penting kan isine. Isine ya beton. Tapi ambakno nyambut gawe ngene ae iso ngegekno omah bojo. Ade omahku tak bangun omah gedhong. Ade ngarepe pinggir embong. Ngadepe ngadep ngulon. Ngarep tak gantungi gong. Sing nabuh irunge kaya buta terong. Tapi tepak aku bangun omah iki biyen iku asale omah perkampungan biasa. Bareng aku bangun omah saiki dijembarno embonge. Saiki termasuk kelas jalane. Kelas 1A. Termasuk nomor 1. Tapi wong nyambut gawe sembarang iku pancene teko rejeki. Ana paribasane nyambut gawe direwangi udan kaudanan, panas kepanasan, tak mengenal payah, agak mengenal susah. Lho ya wis semono, sik durung oleh penggawean, durung oleh rezeki ya ana. Tapi kenyataane kancaku nyambut gawe sakeda iso nyukupi secara hidup rumah tangga. Kenyataane kancaku cak misdi. Nyambut gawe durung ana saulan del tuku TV. Terus kancaku cak kalih iku nyambut gawe durung ana
2 wulan del tuku sepeda motor. Nah masih koncoku dhewe iki. Koncoku sing arane Kaca iku. Nyambut gawe durung ana sak minggu, del sabuke pedhot. Akan ngombe toa. Yes, gak maido nyambut gawe ana sing ngene ana sing ngono ngarani wong. Sing penting iki mosok arep-arep kanca ya. Mesti arep-arep kanca ae. Gak tau nang arep-arep pacar. Sing penting apel iki. Kaya arek enom ae apel. Putune wis loro ya apel. Sasa iki. Aku panas-panas rono kancane. Oh, gede kok suarane. Sing arep nang aku sing wedo iki. Mbak, badhe tindak pundi, Mbak? Kula to? Nggih. Badhe arisan. Lho? Arisan. Arisan? Nggih. Arisan apa? Panci napa? Arisan duit kok arisan. Oh, duit. Asal nomor pinten sampean? Nggih, duka ora ngerti kok. Oh, derek ngerti. Sampeyan kok ten mriki to? Nggih, ngrekaman iki. Omong ditakoni kok malah le nyaur iki werna-werna lho. Nggih, wong werna-werna kuwi kata wernane. Ning kula seneng kok ketemu kali sampean. Seneng? Nggih. Aduh. Wong kok oleh njemenakne. Kula njemenakaken nggih. Dasar wong iki. Ganteng. Sing ganteng ngene ku dereng kantenan. Dereng kantenan. Tapi nek fotone ganteng nggih. Rada manis. Manis nggih? Manis. Nggih, ngakan gula. Lha mboten ngoten, tegese iki sedep. Sedep. Turune campur bumbu. Dhuwur kira dhuwur, tendhek ora tendhek. Nek diwarke wong sing dhuwur-dhuwur nika ya ora ketok nek ndhek. Nggih, nggih, bener. Nggih. Nek diwarke wong sing cendhek ora ketok nek dhuwur. Nggih, saya cabrol kepalang. Wong oleh gagah. Gagah wis eno. Blengah-blengah kaya pedet. Karepe arek. Burine kaya pedet. Makane aku bengi ngiti-ngiti wis gak enak. Kapan sinten arane, Mbak? Nami kula? Nggih. Ani. Ani. Nggih. Lah sampean sinten? Kula. Nggih. Ki sampean gunani. Mboten kok Nggih mboten. gunani. Wong wedok kok gunani wong lanang nggih mboten. Ora ilok kok. Nggih. Sinten? Kula Sokran. Oh, Mas Songkran. Kan lebaran ya. Wong Sokran kok Songkran. Oh, Sokran. Nggih, Mas Sokran. Nggih. Jantenan kok. Lho, Sampeyan niku bagus tenan. waduh dilemane. Dilem terus kuburine geblak. Lha tak estu, rambute wae brintik. Brintik asli kok. Nggih. Nek kaya wong-wong sing rambute lurus nggih, rambute ora brintik ki do nyangkap salon. Nggih. Rambute njur dikrul ben brintik. Dikritingaken, Mbak. Nggih. Mergi lah kuwi lak ya tondo nek rambut brintik kuwi pancen apik. Nyatane akeh wong sing pengen rambute brintik, nggih to. Sampai dikritingaken. dikritingaken. Nggih, enten paribasane. Nggih. Kecik isi sawo. Terus. Iki segala iki. Dipeleke mboten. Tapi kau kecil sini sawo. Nek kecil sini sawo gak apa-apa. Nek wak bedhe akeh rene lho. Iku sekaku. Nek kecil sini sawo enggak, tapi sawo niku enak lho, sawo niku lak legi. Legi bener nggih. Buah niku klebu buah. Waduh, buah-buahan pancen nggih, Mbak. Buah-buahan. Kecik isi sawo. Sawo nggih. Rambut brintik kaya gendruwo. Gak nyono sing garing. Sangkane wak bedhe ku mangsa. Nek gendruwo pun ati noleh kasah basman. Asline duwe anake. Pada arisan ya? Nggih. Kok teraken? Tenan apa? Nggih, gonceng nggih. Sing goceng sinten? Kula gonceng sampean. Nggih lumrahe iki ya wong wedok ki gonceng ngoten. Kula mboten beto sepeda. Men beto? Wis mlaku wae. Mlaku nggih. Nggih. Padang bulan. Aduh. Iki padang bulan apa? Niki lampu. Niki lampu nih. Masih padang bulan nggih mboten ketok, Mbak, wonten jero niki.
Ning mboten napa-napa nggih mlaku bareng. Mengko gak isin Oh, mlaku mboten. bareng kula. Kan mboten ada bojo ya. Lah delokane kaya ngene iki lak ya wis ketara to. Ketara nek ada bojo nggih. Lah sampean? Apa aleman kaya ngono? Nggih kula iki ngalem kok. Nek ada bojo. Apa kok sak kresik iki? Wong niku. Omong niku mboten sak kresik sing banter mawon. Banter mboten napa nggih? Mboten napa-napa. Kan mboten ada bojo ta. Sampe ning repoti. Kalem kekalemen banter kebanteran. Kula nggih jane ngoten sik bujang. Oh nggih to. Tapi Padha. ae pun kondo-kondo wae. Nek kondo-kondo wong kin konangan. Nek konangan. Tunggu mboten napa-napa. Bujang. Engko ndak enek sing ngesiri ngaten to. Mboten. Kula mboten kusir kok. Kula nyambut gawe mboten dokar. Mboten dokar. Mboten. Eten mawon sampean panjene purun kali kula. Punten dina apa kula turuti. Saestu? Nggih, kesangene tunjungan pelasan niku. Nggih. Tahun rebuhan. Sampeyan deloki kabeh. Sampeyan pilih, Bun. Milih-milih. Nggih, sampeyan milih. Mang tukokke. Nun, Mang tukokke. milih tok. Oh, kok milih tok ya akeh. Nggih sampeyan pilih, tapi pun sing larang-larang sing murah mawon. Oh. Sampeyan tegi dom bundel. Peniti. Kok dom bundel niku nggih ngedomi sampean niku napa? Kaitane dom bundel. Terus silak tukono kalung. Oh, nggih. Kalung sampeyan coplok mawon. Keciliken. Oh, keciliken nggih. Keciliken niku sak monten. Sampeyan coplok gawaken kula. Kula dole. Lho. Tak kira ki nek arep ditukokke sing luwih gedhe. Ha nggih, kula dol kula urupaken sing gedhe. Oh. Tapi nek oleh arisan. Oh. Arisan duit sampean nek medal kok tugas. Lah kok dhuwit kula wis jenenge lak ya ming nukokke. Aduh ngalem ya, Rek. Aku nek ketok wedok ngalem ini ngantuk. Ngantuk ki. Wah, gayeng Rek. Wenenge atiku. Wah. Iki lho, Pak. Pak. Glebok kowe. Ngono gaweanmu. Wah, kepedhuk cakil. Iya. Napa, Pak? Gak tau mangan. Nate Pak wong mangan kok mboten nate. Nek wong iki arep arisan kok glembuk. Karo sakmene keciliken. Ajenge kula gedhe. Arep gedhekno terus iki kok dol kok pangan ngono. Lho kula tumbasaken malih. Tumbaske iki apamu? Niki pojok. Apamu? Pak, Apamu? wodo metu karo. Pak iki lho Pak aku mau dikutuk. Bapak kowe yo ngadeni. Angge gladi. Pringisan pada anake sapa? Wis. Duh. Aku nene dhewe bojoku iki. Duh, bojo sampean? Aja ngawur. Lho, Lho apa? sakno Aku anak. tanggep tontonan kok lho. Sakno anak. Anak Lah kok tuwane nemen. titenono. Nggih, nggih. Kena apa si lanang tuwa kok sing wedok Nom. ayu nom. Nggih. Si lanang sugih. Oh, sugih. Lho, montorke Apa papat. sugih? Montore papat nggih, Mbak. Papat montorku. Sing endi to Pak? Montor Lah endi sing to Pak? saumbah bendina. Lho, bagian ngumbah motor. Nggih papat ae montore geragan. Lho, lah ya tapi papat ya, Nduk ya. Lho papat iki eten pun ngeten Pak. Ayo. Oh, niki direkam mboten ketok. Lho, kowe ku wis tak dudu. Oh, nggih, nggih. Nggih. Niki bojo sampean. Nggih, Pak. Seru kok. Nggih, nek bojo sampean nggih sepunten sing kathah. Ayo seru. Roh. Lho, wis seru. Semerap. Aku mejane ya wis kandha lho Pak. Ning aku dijarak ki karo ki. Nggih. Jane pun Lho, kandha wis, diajak bojo. Kowe dijarat karo iki. Nggih. Terus nyapa kok manggon nang kene Lah ribet ae. Nek gak gelem lak nyengket. Lah aku ya mesake Pak timbang ra nek kancane tak kancani. Oh iya, Nduk. Mboten napa-napa kok. Anu kok radenono pisan. Nggih, mangan Gak diladeni. apa-apa aku gak apa. Ngombe diladeni mboten napa-napa, Mbak. Nggih. Aki. Guyono. Saiki. Guyono anak ping tugel gulumu kowe. Kok ngono kok terus ngancam ku yo. Wong warane mboten kenal nggih, mboten napa-napa sih, Pak. Kapan kapan gak Aku ya ini kalau ngantemi wong ya ini. tapi ngantome nggih mboten loro, Pak. Jane niki bojo sampean nggih, sampean sukani tulisan. Wis duwe bojo. Oh dikae teneng. Ben melet ya. Mboten ngoten, lha kula mboten sempat enggak ada bojo. Kowe takoni piye? Kula keluar takon ngeten. Sampeyan mboten ada. Aku gak takon kowe. Iya aku takon piye? Kowe ditakoni ngene, Pak. Lah sampean niku napa ampun ndek bojo? aku Lah delok ae lak nggih ketara. Ketara. Muni ngono, Pak. Mergo kuwi pucet mesti ndek bojo. Bedak kowe
Wis kok pisan iki pucet. Lah niki ngaten jero mboten ero. Kok ora ros piye? Lah mboten ero pucet gawe mboten ero. Angkat diceno nang pucet iki bojo. Oh ngoten nggih. Ning ora kok, Pak. Piye? Malah dikira aku kira ndek bojo. Ah ngoten. Dikira mboten ada bojo. Dadi kene ngero. Nggih kula sing ngira. Mboten ada bojo. Ora paham kok nyawang wong. Ngero ta iki. Ngero kok. Dikira bojo. Ngero ta. Lah ya ngero. Nyira. Oh ngero. Ngero. Tak kok ngero kowe. Ngiro. Lah tujuan sampean apa? Lho kok tujuan? Sampeyan apa? Aku ki golek bojoku. Lah kok sampean goleki minggat ta? Ora minggat. Lah Ning blonjo. pasar suwe arep arisan kok ora mulai-mulai. Kok begal ya? Aku lho mboten bajak kok begal. Ketara rambutmu kuwi. Ha iki cicikane, Nduk. Piye ta? Angger rambut ngadeg nyat mlaku rambute iki. Arep mlaku. Sing mlaku niku wonge, Pak. Oh, cucu rambute. Boten. Iki bojo sampean temen. Heeh. Nggih. Wis aja dipinggil lho, Kak. Ha nggih kula niki takon. Ayo. Bojo sampean. Mm-mm. Sik dadi. Wis dadi. Kula nggih nggih mboten napa-napa dadiaken pun nanti pegatan, Pak. Tapi sepisan dadi selawasi. Lho, ora aku arep megat iki ora tekan atiku. Nggih. Kok potongane sing angel. Potongane ayu lah kelek lanangan, Pak. Geman megate. Iya ta, Pak. Sorry, Pak, sorry. Iya. Kelek lanangan. Dadi aku kelek iki. Ha iya, tegese iki ora Lah yo kowe tak tapuk kene lah yo. Oh nyatane yo Aku ngono kok, bojomu. Pak. Wis senajan elek, Mbak, kon niku darani bojo. Nggih. Kadang Sampeyan kudu nurut. kenekan kene penasihat. Ha, sampeyan kudu kaya penasihat. Nggih. Lha niku penasihat. Nerangan. Yo saiki ayo bali ayo. Ayo mari wis. Sida ta Pak iki? Ayo. Sida. Yo anu awak dhewe arep lamar arisan. Kok arisan. Ayo balik aku sih. Kok ngerti kon. Lho kok melu arep bali. Lah nggih welek karo bapak iki kan bojone. Ayo. Ayo. Lho nyusul. Ibu, iki nyeluk ibu mak. Yung. Mami. Iya lah Yung tolong. Kok cukup berak iya. Ya ibu lah. Yo ibu pantes. Ngundang aku Romo. Cok lo saiki wis ada Surabaya nyeluk iki bapak, nek nyeluk iki mak. Boleh sapi bengah. Mak. Wah, Mak. ibu apa? Ibu. Saiki Romo kan. Romo. Tahu diutus nang Ngalang Kolak tahu diobong ae. Kayak gitu. Kayak wayang wong. Oh iya. Itu. Kak iki bapak ndai. Kan wis suwe ambek bapak. Pak, iki kancaku, Pak. Kancamu kurang ajar iki. Lah ibumu dijarat. Penerus jenenge. Wis. Soker. Heeh. Soker ya. Kok sokran. Oh, pinter sing wedok sing lanang. Sok. Bapakmu jenenge sapa? Iki Santolowo. Lah tak kurang jeneng kok enggak jeneng. Apa sih? Mugi riwayat. Timbangane Santolowo lak wali Santo Codot. Kok jajak golek gawe mangan sawu kae ngawur. Iki mang ngomong apa? Ini lho tak kandhani. Ibu iki mang makmu ya. Makmu ki mang kesasar kok. Ibu kok. Ibu-ibuku kesasar. Ah tak tolong ngono lho. Iya. Nah iku mang nang pasar jan melok arisan. Terus mbok kelangkan kaya timi mang mumet ae nang ngene kene. Ora lah. Kalunge digrengik. Kalung iki lagi jaluk harus digedhekke. Wis ben cilik ora apa-apa. Lah iya. Digedhekke kok jol ora bali kalunge. Lah ya masih gedhong sepuan ngerti kok apano. Ojo kudu kanca. Oh, meneng wangi sini. Kakone ta, Pak? Kok iki ora sepuan. Apa? Semprot. Bale ae. Ah, bapak iku. Lama dong tak gedhekno, lan terus tak kaisinen. Oh, gedhekno piro? Tak guyon-guyon lho, aku yo guyon. Aku krungu Pak Runian pernah karo Ibu Mang. Pernah ati nglamar. Iya. Iku cacak wis kok taruh apa durung? Wis. Repot lho cacake. Kapan nari? Kapan sih nari? Kapan sih ayo ngomong kapan? Kapan sih ngomong? apa kan? Tambah kuater. Aku ki anak. Ngopo aku ki Lho ngaten. Wong rumah tangga niku damel selawasi. Lah iya. Nek kapan ana sampean cacakne Kartolo nek dereng sampean tari terang-terangan. Nggih nek purune boten purun nglakoni. Sapa sampean sing nglakoni? Sampean ta sing nglakoni? Nggih, kawen. Sampeyan sing rabi. Wis jan iki. Kenceng takoni. Kon kok ngomel sih kan? Lho sakno si loyo Dipae nemen bingung lek dipae Iya. Nek ya tenan kok lho.
Cacakmu ki urung ditari. Ya. Jarene bapakmu wis topo. Enggak manut aku to. Kaya ngono kuwi nek dikandani. Piye? Iki ra. Kok ono arek ditari sik. Ya lek gelem lek gak gelem kok susah. Ki tanggung jawab aku. Oh, anak kudu nurut wong tuwa. Wong tuwa. Nurut sapa lek gak nurut? Lah. Mesti cacak nurut sikut. Lah, gocek. Paman lah gak mungkin toh. Ya, nangis banget tuh nak nurut sikut iki. Tapi Bapak harus bisa mengatasi Tanggung masalah. jawab. Kalau ada apa-apa, Saya oke. justru Bapak saiki bapakmu tanggung jawab. tanggung jawab. Ya ana napa wis bar jawan. Kok sama budang lamar mbek Ibu budalo. Lamar. Tak bantu bendungo teko. Kowe nduk omah. Yo, Bu sampean tumput ngelamar bapak. Lah arisane kula bayaraken pundi dhuwit. Wah, sing blebet bocah. Bayar dhewe. Ya. Kok malah mbok pek. Dadi lho. Ya, Numpak dokar Pak, numpak dokar Pak. Ya. Ya. Tahu numpak dokar di selentik. Numpak ngarepe kursi. Oh iya, numpake keliru. Numpake keliru, numpak nang ngene mburi jaran. Lah numpak ndi? Bune nek ngarepe. Aku numpak dokare kuwi iki lho. Ngawul ngarep lak dijek-ijek kon niku. Kan numpak nang mburine sing tur jarane. Ngarep nduk kupinge ya apa? Numpak ndukur kon niku. Oh, ndukure. Iya. Kan tekan ndi? Kan tekan ndi? Kok lagu. Lah apa ngitung-ngitung kok kono beduk-beduk kan. Kon iki apa nyoba swara. Mari loro durung 17 loh sik iki mana. Iya, pirang tahun wong setengah tahun. Tapi yo kabeh ngrasani awak wah suarane sokran masih tua. Winginane winginane bebek telu mati kabeh nduk mburi. Masa kon kok manuk jalak. Kon lapo. Kono tapi bebek mati tapi wedine. Iki ngene upamane cacake gelem kawin terus apa pengritamu kok nyumbang apa? Aku ya nyumbang sanane lho sing delok duwe aku. Iya wis. Kok kon ngono lho sing kawin. Iya ya. Satu kono becak kon. Aku kok eno lho. Iku duit sapa? Duit sapa? Duit ibumu arisan mana? Kok kon ate nukono becak kanca krungu duwe gawe alasan loro sing Oh, gane cacakmu ya nyumbang opo sing kene? Ya pikiran sak Saiki durunge. cacakmu senengane opo ngono? Lah aku seniman, lek cacake gak sepiro. Cacake lek senengane lak ngluyur ae. Oh iya disumbang anu. Apa? Sepeda pancal gak ngluyur terus. Cek ngluyur terus. Iya. Lah gak mandek-mandek ngawur ae. Wah, dadi sumbangan apa? Tak atur karo bapak. Kan aku matur karo bapak. Waduh kon ngomong matur wis matur. Kok kelinci. Lah iku wong tuwa. Ngomong melu. Oh, ngomong ngablak ngono ya, ngablak. Ngomong ya bapak. Ngomong mbek bapak, tak mono lek kon kok nyumbang. Ini nanggape apa sih? Sembarang apa lek aku njaluk pendapat karo kanca. Kan ngene, ya apa upamane bal-balan? Nah, neka, bener neka. Wah, iya loh. Dede iya. Otak tandi ibu iya. Cera. Aki ngomong apa sih? Dadi apa? Munggo bal-balan ya apa ya? Waduh, bal-balan niku kudu ngringkesi kan, piring cingkir kudu ngringkesi. Nggak nyewa lapangan kok. Oh, lapangan. Iya. Lapangan ndi kira-kira sing paling jembar? Tambah sari. Wah, kurang jembar. Ya apa? Anu, iku. Juanda. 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 Lapangan Juanda itu lapangan motor mulu loh. Kok soalnya tiga bal-balan? Lah ya enak wis. Sepisan ngetan wis ambyuk kabeh mergo Ambil ketiban kapal terbang kon niku. Oh, anu gak masuk akal kan nunjuk gawe kok. Kaya desa lah. Oh, okol. Okol. Musuhe. Herder. Wah, kon musuhe. Dadi wong padha wong. Nah ya okol ya. Iya wis Sing gak tau wayang golek aku seneng. Lek po golek kecut. Lek wayang golek gak. Kon kena wayang lah golek buah-buahan kon. Kok ngomong wong glambyar iki kadang. Iya, wayang ya. Ya wis gampang wis. Kok gampang-gampang tok ayo. Aku sing ndelek wayang. Tabuhan teko aku. Wayang teko aku, terus teko aku. Tapi jok wayang sing blebekan iku guntingnya ya kran. Lho, wayang durung dadi ku kon. Nek wis wayang golek ya. Aku sing golek wayang. Wayang teko aku wis. Iya, terus. Lah, terus teko aku, gamelan teko aku. Waduh, iya terus. Duwe kon. Kok aku sing ngekekno ngono. Lek bojomu digadekno piye? Kakak payu kelemon iki. Ngomong gak karu-karuan, wis ngene dongakno kok cacak gelem. Lah bapak diterima lho. Tapi bapak lek ngene. Bapakmu gak nari gak gelem, kon wajib. Aku gak iso nari wong selendang ilang iki. Kon ora tari-tarian kon iki. Lah nari sing ndi? Cacakmu. Lah aku nari cacak ya gak mungkin wong bapak gak ngatasi lah. Aku maneh ngental lho. Cacakmu ya gak iso menari waduh. Cacake gak karuan, gak karo tenagane kan. Kadang-kadang. Kok akan tenagane? Iku jare wong biyen kok lek anu. Iya wong biyen. Iya. Wale kok gak karo tenagane. Ngomongane wong biyen ngono. Iya. Kok gak karo tenagane mbok ndrok-ndrok apa. Iya. Ndrok iku longgo. Kok ngarani pedote cedhot kok. Lah iya. Wis tari lak cedhot iku. Aku rasane kudu yo apa iku kan. Apa kok blakrakan. Cacake wis ngene ngluyur ae. Wis kene kene. Lek bapak kadung diterima, lah terus cacak tapi mesti gelem. Wis aku sing ngomong. Masuk bodho bapak. Cacak bener nggih. Wis aku sing ngomong wis.
Temen ya. Ya kon gak sanggup bapakmu gak sanggup aku sing ngomong. Enggak aku. Wis aku wis. Kok nek pertentangan mbak aku ya apa Aku sih? tak antem lho. Blakrak. Wis aku sing ngomongi. Tapi bapak dadi sembarangan wong. Lek atasi anak gak sing atasi isin, bapakku tahu dadi jagoan. Tahu nek cempe bareng. Yalah cempe ae lho pira wene. Wong cempe cilik. Oh, wong cempe cilik tekan gak mati. Nek aku tahu ngantem gajah mati. Gajah sakmono gede? Tak antem mati. Mari kok antem terus mati. Gajah mati dhisik tak antem. Iku ngono jenenge nyelawat. Mawur. Lek aku masih lelek nyecep ilmu bapak. Tahu bapak tak cecep wadah. Cecep kenapa nih? Lu enggak ilmune kan abot kan. Apa? Tahu tak coba ya. Malam kemis iki tak coba. Wah, esuk tak gawe. Kok tetep sikute ta? Enggak. Ya ilmune. Ono arek cilik tak belesne lho, tak gedrukno lemah mancep 1/2 meter kan. Kok gedrukno lemah ta lumpur? Lumpur tak salah ta? Lumpur. Nek kon ate nyecep ilmu ngono. Iya. Aku tau dicucuk lho. Oh, kon duwe ilmu ta? Kon duwe ilmu. Apa kudu ilmu? Kok aku dicucuk. Oh iya, sare kon keran dianggap kerane banyu kon iki ngono. Iya. Kan, wis kan. Iya, boleh. Rasaku ya seneng rasaku iku. Lek gak seneng ya apa? Wong urip iki nek gak ndek anak ya uripe kopar kapiran. Masih donyane numpuk omahe gedung gak ndek anak repot. Lho bareng ndek anak situk gado ati nguntal ati ngemplok ati goreng ati. Bingung rasakno aku iki. Rasaku anak lanang wedok padha ae rasaku. Nek diatur enak. Wong anak wedok dapurane koyo ngene. Sus. Kok niru makne gak ngene arek iki. Nek niru makne ngono mesti pinter. Masak ya pinter. Wae jajan ya pinter. Bikin kue ya bisa, mestine. Sus. Tekan ndi kene? Nguras. Lho kon. Ya apa sih ndek nemene kon ngono arek dewo. Kon ngono arek brewo. Kon ngono arek wedok, sakno. Apaan nek wedok? Para wedok kok nguras iki lho. Timbangane gak ana iwake. Penghasilan. Oh, penghasilan. Iya. Mari nguras nek klopo nak ya. Atu kok ndukur mlorote cebatras kabeh kan. Oh, gak pokro ngono kok tuh. Yo opo kok. Ngono iku diturut ta. Wong tuwa nuturi ngono. Lu kebacut, nguras iki wong lanang. Ngono lho. Bapak kaya oleh apa? Oh, oleh ya oleh tapi gak pantes, gak umum. Wah, aku yo pinter bendung. Oh, pinter bendung. Iya. Bendung perkara aku nih. Opo ngono iku? Meneh nyita botol pisan ngono. Mangane sekolah yo gak di sekolahno terus. Lah kok sekolahno dablek ngono kon. Sangu, nek gak sangu akeh gak gelem. Sekolah gak nutuk, motel. Aja sekolah, buku larang saiki. Ngono. Jarang wis lho wong. Goblok iki kok tak lho. Mas gak sekolah kono pinter ngatur rumah tangga gak apa-apa nak masak sing enak. Mangan kudu enak. Duwe sapa yang gawe mangan enak? Iya duwe sapa ya iki? Gak ngono sing darani masak kudu pinter, nek jajan pinter. Makmu pinter biyen. Pinter apa, Pak? Ya pinter masak biyen. Masak apa? Masalah. Masak apa ya masak panganan ada ngono niku. Model ket biyen ngene masak enak-enak, Pak. Masih jangan-jangan asem. Nek dirasakno. Lah ket biyen jangan asem ya kecut iku, Pak. Lah kecut apa kono aseme ngawur ae kono niku. Nek enak ya apa jangan asem ae. Isane sedul kek balung-balungan lho. Balung apa? Balung omah.
Ngawur ae. Ah kono masuk, gara kopi apa? Sik manggang iwak. Ngono manggangen iwak ngono. Diapakno iki, Mbok? Buakan ngono iwak iki. Iwak diapakno ya dipantan ya iki. Nuwun. Sopo Oh, Nuwun. monggo. Wah, ngono Mas. Pak Basman. Lho, kok sampeyan nami iki lho? Lho, Sampeyan sinten? Sinten sampeyan? kula. Nggih. Kula bojone niki. Oh, niku bojo sampeyan. Nggih. Lho, kaya dompet. Kok kaya dompet? Mboten lampine lah apik nyapu. Pun dangu. Lho, Pun dangu, Pak. lho niki omahku kula kok. Lho, Omahku kula. oh, kula kita sing nunggu sampean iki. Oh. Iya nek sampean iki. Nek ngomong nggih sampeyan melek. Mergo mboten. Nek ngomong pun merem ngoten. Mergo niku wae teng ajeng kok wonten tulisan awas. Kok potongane besok ah. Oh, ya duka, Pak. Oh, duka ngomong foto dicik. Nggih. Karep omah kula ngeten kok. Oh, niki griyane sampean. Nek omah ngeten niku omah kula, nek omah gedhong tingkat niku kula enten mriku, paribasan kula penghuni utawa mboten semer sampean. Oh, ngoten niku kula mung ngoten sampean serik. Mboten serik, mboten cocok. Oh, syukur. Oh, syukur batuk. Lah timbang pundi wong kaya dompet lho. Oh, lha iki. Lho, timbal baliknya apa? Oh, timbal balik. Ya, ayo tanduk ya. Ya lho, Pak. Timbang ngomong nduk aku nduk. Ning anu, Pak Basman. Nika wau teng ajeng teng regol wau nggih. Kandhane. Kok omong sampean niku enten mriku lho. Tek. Nggih, gapura ngarep. Gapura. Ana apa, Nduk? Kok enten lho kok nduk. Iya cok kowe wedok kok. Jenenge Nduk, ta jenenge Nduk mboten. Pancen wedok nduk Oh, niki. wedok Nduk. Sepundi to sendi? Anu, nika wau enten tulisane. Nggih. Awas ada anjing galak. Apa iki? Sama kuasu. Mboten. Nang iki header lho, Nduk. Omah sebelah niku. Oh, sebelah. Sebelah. Andene tulisane kok nang kono, Mang. Nunut. Oh, Nunut nggon tulisane. mulane kok jegak-jegok tak goleki kok ora enak. Kula sing cukup. Ben ora jegok nduk kowe ngawur ae. Watuk. Oh, watuk. Watuk kok grung. Wah, salah. Sing lanang potongan kaya iwak sili. Lambene apik. Apa iwak sili? Iku ben tau dari cari skoci wae. Anu kumat nduk. Wis sewu Mas. Mas, Kok mesti gadah. napa rek? Telah sampeyan. Kok niku kerjaan Pak Dokar. Napa niku? Kok nuwun sewu, mesti gadah sewu. Yang dicain mesti gadah. Kuping sae lho aku bedeng. Goblok. Jalek Dirungokke dhisik ngono lho, Pak. nyuwun sewu kok. Mboten amit. Monggo. Ngapunten. Monggo. Monggo amit tak monggo dengkulmu anjir. Lah iki anjing iki laderane angin, Nduk. Ya ora kok angel. Lah kok nek amit-amit tak lunga to. Sampeyan kuwi sing bingungke, Pak. Piye to? Tuturan, Nduk. Iki arep nyebowo arep Oh, ngomong. dianggap aku ki danyangan. Oh, karo dadang pesok ngono. Nggih, Sampeyan keterin asma sinten? kula Pak Santalawa. Napane? Pak Santalawa. Terus pundi? Kok kumat dadak iki. Nuwun sewu. Napane? Oh, lah kuwi apa? Napa? Medeni, Nduk. Wis, lho, gilap. Mula kupingku gilap. Atane kupingku ana klingisine to. Waduh wong iki ya. Wong iki minta pateni dhewe. Wis. Lah kok ngrasani to? Mboten ngraosi, cuma ngomong ijen. Sinten nami sampean? Santalawa. Oh, Santalawa. Nggih. Oh, apa kaya enak. Mboten cepet. Sampe mambu. Nggih. Mriko layak lho, Nduk, lho. Mambu. Wah, layak mana kok nyoto lho. Lho kok ini, Nduk? Mambu kok. Iki omongnya Bu Nawas. Awas kan ya. Awas temen kan ya. Soalnya tak jejak gegemu kan ya. Aku. Coba rek. Potongan kaya wambak. Lah, kowe kandha timbang karo apa. Lah, ora sampe ngriki wonten paribaos napa? Kok paribaos. Nek mboten iso basa ampun basa. Kuno niku sampean niku. Nggih. Kok paribaos niku.
Niku tembung napa niku? Wonten anu wonten datanipun napa? Lah, wonten perlune napa? Ah nggih wonten perlu napa? Ngeten nggih, Pak. Nggih, nggih, Kula nggih. mriki niki badhe nglamar sampean. Yo, kamu iki Iya ta, Pak? nglamar takon sik kok nglamar sampean kuwi kan kek kuwi. Ngawur. Lah mau piye to, Pak? Nglamarake adik kula. Nek ngomong sing genah mripate kok benik. Mripate kok benik. Anu ngeten nggih Pak nggih. Anjing. Ngeten iki dadine ampun anu putih anu sing kok. Pokoknya tambah berem kaya ngono ya. Aduh, cek tempat rek. Sampeyan terus gadah anak. Lho. Napa nih? Pendidikan gadah anak. Nggih setunggal. Kula mboten prekalan kok temenan nggih. Nggih gadah anak. Setunggal. Lah niki kleresan, Pak. Napa? Kula ngebun-bun incing Jawa Son. Lho metu payung nek timbangane kudangan metu payung ngoten lho Mas nggih. Kok sampak keluncum. Wah, repot iki wong iki. Tapi mbok udan tak ceteles. Wong ngerong ngono. Tegese mboten tembung kula niku ngebun-bun esuk enten bon terus udan-udan sonten mboten. Lah terus pundi? Paribasane. Oh, paribasan nggih monggo. Badhe nglamar anake panjenengan. Anak kula? Nggih. Lho kok sugih kendel ambe? Kendel padha Jawane ngono. Sana wong Dayak ben. Lah nek sampean sampean iki macan kula mboten wani. Oh nggih nek sampean ngajeng anak kula. Nggih. Lah niki angsal sinten? Asal adik kula. Lho, Anu anak kula. Anak kula. Tuwa ngono kok Iya, anak kula, Pak. Anake niki anake bojo kula. Lah nggih, nek ngomong sing genah. Nggih, Pak. Kula sing bareng. Pun kesusu, bautune koyo garu apa mboten. Lah, mboten, Pak. Nggih? Lah timbang kesikut nggih nak kesusu. Oh nggih nggih, dadi sampean nglamar anak kula niki, Nggih. sampean kantukaken adik kula. anak sampean. Anak kula. Sinten namine? Namine Sapari. Anake lali. Lho mboten mergo sing sok daftar rak niki. Oh nggih nggih, Sapari. Nggih sing ketengen iki. Tasik Joko. Kula tugas terus kok, Pak. Mboten nate ten griya. Dadi nopo sampean? Lho kok punten lho. Tugas napa, Men? Lho bagian keliling kula penilik. Oh, penilik. Nggih. Penilik anu kepala sekolah nih, kantor itu. Mboten. Lah penilik apa? Nilai tegesan sing dawa-dawa niku. Aduh, Wis temenan kok. Gue kesan wong Bandung. Aduh, mau babuk gua salah jadi penilik. Ya opo iki? Mboten niku biyen, ning sakniki mboten, sakniki Nggih, pun nggih. kecukupan. Kula sak mangke niku pun mengingsapi. Sebab wong niku wong nek semonten nggih. Nggih, nggih. Biyen koyo ngoten sakniki aja ngeten ya Nggih, apa lah. dadi nyono nggih. Nek ngoten kula trami lamaran sampeyan. Nggih, Nggih. nggih. Pokoke sepuh padha sepuh, rembug rukun dadi monggo dipun ngarak. Oh, nggih, mangke nang ngoten kula kepareng nggih. Monggo Kula dipun masuk, tunjuk, nggih. monggo dipun tunjuk, monggo dipun tunjuk. Nggih, napa niki tunjuk? Kirangan apa nggih? Ora ana apa-apane aja Nggih. Cok, nang ngono bali ya. Monggo. Ya. Sok kapan iki, Pak? Besok jeng minggu. Ijab sakniki ngenteni apa? Ijab bensin ngatos napa? Dipersingkat apa wong ngene. Oh, nggih, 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 nggih. nggih. Monggo. Bareng-bareng nggih. Wes, perkara anak apa jare aku wong tuane rene. Sing penting tak atur mburingku. Nah, pusing ngrasakno keluarga iki. Mosok tunggal sak petarangan iso gak padha. Bapak potongane ngono, dukur kuru. Adik emak yang ngono kecentet. Kartolo ganteng kuning aku dhewe kok kelawu. Iki opo? Salah kaitane ta ya apa bapak? Wis repot iki. Lho, aduh. Adane pesut ae. Kon Dik. Ngono ngarep mah lho kesandung-sandung. Mulai gak repot ya apa? Coba tak pikir wong sak keluarga lek sing padha. Gak perkara iku sing penting adek. Gara-gara campurno ae. Lah apa sih peneng ngurus apa? Lah ya apa sing dipangane serba kurang, Dik, no omah iki. Coba iki gak keliru ta wong ana sugih kok dipangane sebelah kurang. Soge ini soge. Sama ya apa wong perbedaane mangane jeje. Kon iki nek gak siwak salem mo. Iya. Aku nek gak bistik mo. Emak iki nek gak sop mo, bapak iku juawut. Coba ta. Gak repot tanggolane juawut iki. Iya dikepakane juawut nyucuke gak patek anu. Kemasan mau bekodot ta men. Bajut. Tekan dia kan. Aku goleke peno. Lah apa kon cacak kon golek? Aku golek Riko.
Golek nomor riko kon. Golek sampean. Golek aku ta. Heeh. Apa? Ngene, ya. Iki aku dikongkon ngeri-ngeri. Apa sih? Ngeri-ngeri ku apa sih? Ngeri-ngeri apa? Ngeri-ngeri ku istilah ngeri-ngeri ku apa? Kongkon ngempuk lho, ngempuk. Lho, apa yang anu ta? Ana perlu nek aku ngono ta? Iya, dikon ngomong penojok nguyur e. Lho, mulia bener. Lah aku ngluyu gak ngluyu urusanmu, takon iki cilik kon niku. Tapi bapak iku dijatuh. Oh, jatuh rasamu apa jatuh? Daerah kene disungkani wong lho, lek mergo peno ngluyur terus bapak jatuh namane. Lho Pak Mursal ngono ta? Bapak disungkani wong daerah kene. Wah, awak dhewe iki nek kurang super pergaulane macet pikirake lho. Ya gak ngono delok bapak lek metu nang embung wong lak miring-miring kabeh. Miring bapak tahu gendeng. Lho gak ngono. Ya mergo peno gak tau mulih, terus nduk gerdu omong-omongan, gak gelem mulih turu-turu nok sawah-sawah iku lha apa wong sugih turu sawah. Kan aku wis golek kawero. Oh, gak mulih-mulih nek gak iso mremo. Latihan wis tak diet aku lho. Ya gak apa-apa, lek perkara belajar gak ono eleke, pengalaman iku gak ono enteke ya. Tapi ya mulia ya. Bapak iku lho ya apa mulai pejapane sing bapak ya sik seger. Wingi ono surat budak. Terbudak. Iya, dikirimi kuping wae. Ngawur, pimpinlah anak Anda ngono. Dadi bapak saiki jungkel ndok Mas. Terhitung kon mimpin isan. Lho gak penodok aku wis jujur. Waduh. Jujur apa lo? Lho iya gak tau. Anane orang bengi gak mulih kok ndi ya coba. Lha kok dipon arek-arek. Jujur lah ngono kok. Ya dijak ndelok sirat kono lho. Ngene lho. Kono mesti dirapekno. Ya apa? Dirapekno. Dirapekno? Iya. Wah. Lah terus ya apa? Gelem tak gak? Oh, gelem ya apa sih kon niku? Bapak wis kadung nglamar diterima. Lah salah dhewe sembarang iku ya. Nek jane ngrapekno anak iki aku ditali dhisik. Lho kono gak gelem. Tanpa mutawi aku ya emoh. Gak gelem. Moh. Wah. Ono ya wawan. Aku mbek wong wedok wis benci kiwur-kiwur ta ono. Ada winginane ngentut narek lambe abang ya apa? Wingi. Iya. Iku ta? Iya. Iku lak yo jalur nemen iki. Iki jalur nemen gak ya? Nurut to. Arek ayu jare. Mah, gak kawin. Lho, pas ndek gawe saiki arek. Aduh nyambut gawe kawin enak. Dino meneh teko gonge teko panjake teko re. Ya salah dhewe. Cuma izin durung metu. Ya wis muga-muga gak metu. Sik gak nanggap ngono lho. Lho gak ngono iku sik jeluk kasih metu jare Pak Lurah wis nduk Pak Lurah ngono lho. Wis aja maksa aku Dik, wis. Bapak kon lakon dhewe wis. Lho bapak dilakoni diuyap mbek ibu. Ngawur ae. Lah terserah sih aku mau kawin kok. Bapak rene lho. Wis tak kandhani, Pak, kok aku tutno. Peduli ono bapak ono emak gak peduli apa. Ojo ngono, kaget peno kok sekali kawan ditetep kawan win. Ngono kuwi apa? Ngono iku. Pak, ini orangnya, Pak. Ya, keluarga bahasa Indonesia. Iki lho, Nduk, Iya, Bu. bandaran, Nduk. Lah iki apa? Ora mulai-mulai nganti kangen lho aku ki karo kowe. Iki apa-apa sih wong lanang iku bagus sama sih gak mulih gak apa-apa, Pak. Lho, ibu nglayung, bapak iki lho ngenes iki lho. Apa aku ora ngenes sampe. Oh. Rusak, Pak. Apa? Apa? Golek aku lho apa? Iki lho. Kandhani kok orang ki mau. Aku pikir Wes. kudu nang becak. Iya pancen kesel aku. Anakku soge ngono. Lah gak apa-apa yang becake tak tebas. Hah? Wis tak tuku becake. Kok becak seluruh kae kok tebas kabeh. Iya, wong anak wis oke. Sik kabeh. Iya. Ambil apa? Kowe piye aku tak kawin ki. Apa? Kowe. Wah, wis cocok omongane adik. Aku nek sekali mau ya tetep mau. Lho kok emoh piye to? Kandhane Bu. Wong omah iki kepenak, besuke iki wecekno kowe iki par pijen sak teruse lak ya. Terus bandane ku lho apa, Mak? Wong peno Lho iku. bandane apa ya? Wong tuwa lak ya tanggung jawab to ya. Mah. Lho bapak wis gelem kelangan sembarang kok peno gelem rabi masih kelangan sikil gelem. Lah kok Iki bangun kon. Paribasan, Pak. Paribasane sikil bapak sikil Lho, korban. paribasane sapi didol lak kelangan titik lah gak apa-apa. Bapak kok dicek. wah, apa kan desa aku kok jok-jok. Mawur lho aku ki lho. Dari mangan anak wong sugih. Kan kalau kandhani. Kok iku ngelamar anak sapa? Lho, mas-masane ibu lah akeh. Akeh pancen. Mas Tamto, Mas Juari. Kok kabeh mas-masan. Iya, sing urane karo Mas Heri nek. Wis nurut ta, Cak. Wis lek gak ayo aja gelem ngono lho. Gelem ya le ya. Aren ndi? Ayu kok. Aren ndi? Anake Pak Basman kae Basman. lho. Are sing teko kampungan iki. Lho, Pak Rung durung peno arek ayu ta. Wah, kok niku. Arek perning kono lho Mojokerto. Kok ni jomblang kan padha bapakmu kon niku. Kok jomblang aku ki bapakmu pantes
jomblang. Padha mbek bapakmu lagi bapakne sapa? Ha iya padha mbek bapak iki. Ya kowe tak gedekne kuwi ora gedhe dhewe lho kowe iki. Ya bener. Peno sing ngoni, Pak. Nah. Tapi nek sifat peno gak kenal, lha apa ditiru? Bapak disifat-sifatke. Bapak sifat kuping. Ya mlayu. Lah iya lek salah peno tak nglamar iku mengetahui aku, Pak. Aku lah anak peno sing barep ta. Aja ngedel wong tuwek iki. Lah peno didol payu piro kota kali itu rusak. Paling mlebu jagal lek iki. Jakale ora gelem. Ngawur. Kok do kurang ajar iki ta. Iki rembukan wis dadi, rembukan wis dadi. Rembuk wis dadi. Mas ini karo wong tuwa. Rembuk wis dadi karo wedake. Pokoknya tetep mau gak gelem kawin wis. Tetep gak gelem, tetep iki gak gelem. Lek peno kudu gelem. Tetep gak gelem wong tetep kudu bojo. Moga yo omonganmu nyerekal ae lho. Wis pokoke gak gelem mau kawin. Yo gelem. Lek guyu mesti gelem. Oh, iya. Cek geli sih malih bareng aku mantuk ora guyu. Gelem ya, wah gelem anak. Ya kayak ngene, aku gelem tapi tak delok dhisik rek. Kumat apa guyu. Yo guyu marem aku. Seneng. Heeh, ayo ta. Delok apane? Ya ndelok dhisik tak delok potongane. Ayo no gelem. Mulus ta enggak ngono lho. Mulus ku petik ta. Lho gak ngono nek arek iku cek perawan. Bapak wis gelek, nom-nomane paling kurang ajar bapak biyen. Wis seru arek ayu. Apa? Kurang ajar. Lho, sindelan lah bapak wis seru arek wis ayu. Aku nama aku kurang ajar lho. Lho, anake gak enak remuk aku. Lho bae janda, aku mau nek janda. Ora perawan. Takon ibu lho. Iya ya, Bu. Teman ayu, tenan. Luwes. Iya Wong iya. cacat sithik. Apa? Sikile puter. Pak, semua Pak, mau Pak. Ora. Ora iku dipilih sing jangkep. Iki lho fotone iki lho. Gelem kok. Endi? Lah iki lho fotone gak ono. Lah kok Fitri? Kok rupa driji ta? Iki lak driji ini. Oh, drijine manis. Iya. Iya sih, iya sih, iya. Iya. Temen ta. Gelem wis gelem. Iki sing ndi ki tanggane. Kok kartolo iku. Fotone gak ono, iki tanggane wong kono lho. Lah kok napa mbek fotone tonggo iki? Wis ta mesti ayune wis ya. Ngono ta, Pak? Iya. Pak sepuran aku muni bapak kurang ajar mau tak baleni maneh. Gak apa-apa. Dianggap wong nom wani karo wong. Ora apa-apa, jajan gak apa-apa. Ya aja kaya ngono to. Gelong anak. Anak iki dituturi aja. Lah iya. Sopanan lah dipake. Ya, Pak. Kok dianggap anak iki wani karo wong suwir lak repot ta ya. Lah terus iki apa? Ngarak-ngaraki pakaian iki apa? Gampang. Adate dadi kemanten iku kudu lengkap lho, Pak. Lengkap bisa. Sepatu, celana, Duit, kemeja. Sesih tok sepatu. Oh, kayak nyaduk peno ngono. Ya sepatu balik. Ya, Kono tumono kemanten sepatu bal. wong tuwe kok disaduk mbok dibal. Oh, iki kocok ae iki. Ora wis komplit. Sepatu sing apik. Komplit. Komplit pakaian mantan. Ono sepatu roda. Sepatu roda. Manten sepatu roda api. Iya sing ngiringno balapan. Kok iku. Bisa. Harus sih. Arloji barang. Tapi kudu diiringno wong akeh ya. Komplit kan sak setel, pakaian jaran. Tak gawe tak peno gawe. Lho nek peno gawe-gawein. Gagal komplit. Kalau roji nekku kain lek gak gelem yo jam tembok engko kalungno kabeh. Tangan perapatan ngale. Ayo ngarai. Saiki ya. Ayo, kalian dhisik mulai. Ayo. Iya. Enak-enak. Nek kon nurut wong tuwa gak tak kuciwa nak temen, ya ta? Sampeyan ku gak tau bergaul mbek wong mbek Pak. Apa sih? Kok gak ada sing teko lho. Lho, gak butuh wong gak teko gak apa-apa, sing penting ijabmu dadi ngono lho, ah. Lho tuan ya tuh. Iki arek Banjar kowe arek iki. Waduh yo bak celuk tuan rek. Wis kan kok kok dayo situ gak kok. Wis jauh prasaku dodol martabak. Waduh yo bak celuk tuan. Sing gak ada damel Kula nak. niki jange Nggih, manten. Kula niki anu, adikne manten. Oh, jaler. Nggih. Oh, adikne manten jaler. Nggih, jaler, manten mriko jaler. Waduh gendeng arek. Lah ya adikne manten anak. Iki adikne mriko jaler. Nggih, nggih. Kuwatir bae mriki jaler mriko anu lah. Oh, ngawur ya ta. Jadi niki anak sampean. Anak kula niki. Niki kemantene. Sepi, Pak. Nggih, dari dugi. Pak jam piro Pak? Sak pegel aku. Jam 3 dalu tekone.
Kok sampe nggih nak teko kabeh wong ta. Iki anu sing ngarak wong 600, Pak. Nggene cukup napa? Waduh gak cukup robo mah iki nek. Mboten cukup, Dik. Gue sak entene. Oke, Kan kula susul nggih. Nggih. Sama cepet-cepaken lho. Pun kuwatir. Nggih giro kaset apa giro biasa, Mas? Giro kaset ta biasa. Nanggap tip kok niki Mas. Ngetip ya. Nggih, cek anu titik mangane sing Joko. Wah, murahe. Oh, nanggap tip niki, nanggap tip. Katen. Kematen teko lah. Lungguh sing tepak, sing apik. Pangane ngapulancang sing apik. Delokane sopan nak. Iya. Monggo. Waduh. Rek niki rek. Monggo. Oh, pengiring niki. Mantene. Don? Mantene. Ono ngawur kan? Ayo aku takon ke mantene. Kon aku manteni. Lho kan mburi lho. Kan bapak picis-picis. Akeh wong bingung rupane rek. Iki kemantene tuh. Aduh, Mas Sonto. Mate besan ta jumbritan. Mboten. Engko bener besan. Tapi seneng ati kula. Monggo. Pundi kemarin jalan. Lah niki kemantene lanang. Oh, nggih. Kula Oh, sampe pengiringe. nggih. Sekarang kula sokran. Oh, sokran nggih. Pengiring. Nggih. Omah kula duku kupang. Oh, yo ya tokno. Menawi ngaten nggih, Mas. Nggih. Monggo kemanten jaler kali kemanten wedok ditemokaken. Oh, nggih. Le. Anu, ditemokke. Ngono, Pak. Ayo, anu. Niki mantene lanang. Oh, niki ta. Nggih. Apa kok nonton gedokan jaran? Lho, geduk lho. Boten. Iki ngono le. Omahe mertuamu. Iki ta. Gane maratuamu. Pak. Iya, Dak. Wah, ngawur. Iki mertua. Iya. Iya, Rek. Oh iya, endi kakale bojo? Kula manten. Nah, niki napa niki? Iki, Pak. Sopan ngono lho le. Iki ta. Heeh. Waduh, bener kuwi apa, Pak? Cek nemene penuh nyiksa batinku. Lho kok nemen piye ta? Aku lek anak wong sugih, sih. Iya. Aku arek ayu-ayu sing ngelamar antri yo gak gelem nampa. Heeh. Kok penono lan arek koyo ngene iki. Lho, Ya, kok Pak kok seimbang ambek aku ta. lho, cek. Wah, nek ngene mau aku. Lho, ya. Duh. Gak ngono. Kemanten ono kecele bareng, Rek. Kenapa? Kau udah kemanten ono kecele, Pak. Ini apa ngono? Kan tiba dah. Sing tiba. Oh, Dijejek ngono Pak. Aduh. Pak ganti manten aku. Niki lho. Nah, niki jelas. Nggih. Sampai mboten tanggung tajab. Mboten tanggung jawab. Saya tanggung jawab, Pak. Nek ngeten aturane kula isin. Nggih, anu nggih pun duka. Nggih. Lho niku mapane mboten jarak kula. Lho, anu sih. Kemanten ditemokaken anakku dijerongkokaken kok. Kan iki Taman muring-muring pun nyelentik, Pak. Mboten ngerti ngapuni. Manten wedok ya adu-adu dijurungkakno jare dijejak. Iya, Nduk. Niku mboten dijurungkake mboten dijejak. Cacak niku mlayu lah niki kesenggol. Lah ya robo-robo tapi ono kecer kok ya. Mboten nyejek. Niki sing salah panjenengan niki, sing salah badak. Lho, badak iki Bapak bapak. niki. Cacak mboten ditari moro-moro kengken ngarak. Lah niki ya napa? Ya apa, Pak? Ya ngene lho iku ya nutup ana kuwerangane bapak karo ibu. Nang kula gedhek. Heh? Ditutupi. Nah titipi apa kok gedhek ki apa? Pak terima Pak durung-durung wis menghina kaya ngono. Lho ampun. Karo trimo gampang golek trimo. Jarine kalimat. Niku belakang. Saiki apa, Pak? Saiki wak kowe wae. Ya apa? Kowe Apa lagi? Lho, cek sampean. Lho, iki turunane wong apik, ora turunane wong edan. Turunane Apa wong lagi apik. cek sampe? Lho, sampe piye? Sampe apa? Cek sampe wong. Wah, bingung. Situ. Nah, niki dah. Niki kula ganti kali anak kula Lek sing ngono lek panjenengan kula iki ya. Ya. Aku tak kang mburi sik adus-adus sik. Ya. Masih ngono. Yo. Wis. Adus sik. Lah nek ngene pun genah nggih. Berarti enten gantine. Adik nih kemanten lanang nih wau. Wah, niku bagus. Ya tin yo. Saiki sing penting kok dadi kemanten. Ayo foto ngasuh. Ayo ngasuh.
seneng aku wis tau gawe wirang wong tuwa ini. Wis wong tuwa wis gak kena di pek turune maneh. Mosok anak dirabekno arek koyo ngono iki lho. Coba ta. Padahal kancaku arek golongane sing wis blater-blater doleno arek desa ngene apa. Ngawur ae bapak bandane entek akeh. Wis gak mageri ngurusane gapit gak nyegeri dari penyakit. Tibake blonjo ya bingung masak apa iki. Waduh, ketemu arek bingung. Dik. Lan apa Mas kok mesam-mesem piambakan? Ya, biasa wong lanang nek nyopo wedok kudu ngene manis dhisik ya. Ngetokno kemanisan iki. Iki nek maju iki maju aja dado. Mumpun pireng kok Mas mbuki mriki? Oh, saiki ngene ya. Kan apa? Ada melok takon, omahmu ndi? Niku lho celak. Lah niku. Lah tertek. Jembatan. Nggih. Oh. Kok sampeyan ngomong jembatan lho? Iya, iki jembatan. Lah tertek. Wis padha ae jembatan tertek padha ae. Saiki ngene, kon mangi jene ta? Nggih nduki blonjo. Blonjo. Nggih. Saiki kesempatan iki. Kesempatan kene melok aku. masak. Ayo melok aku. Lho masak kok melok sampean? Wis ta, ayo melok-melok lho, mlaku-mlaku lho. Mboten ana apa kula bendina mlaku wis. Nang tuku-tuku kono tak tukokno perhiasan apa sing kon karepno, ya. Lah napa sampean mbasakan kula niku? Lho, gak apa-apa. Dasar ku ono. Aku cinta mek kon. Cinta no tengah jalan iku Ya. mboten lan apa? Kon pekku ya. Mboten lah. Pekku. Iya. Kaya ae. Wis ta, aku ganteng kon ayu kon seimbang. Kula ning ndek bojo kok. Wis temen wis gak percaya kan duwe bojo. Nek gak percaya. Malah kon cek gadis kan Kan iku. mboten kok betos surat nikah. Ayo ta, ayo ta. Men kaya ta? Iki lho cinta. Ayo ta, wal dilu ae, guys. Aduh, dijumali. Hai. Jumali. Kon niku Ayo, gak kebian gayar ta. oh, kon niku lancang iki- kon niku dulur enom wani betul. Apa sing kapok? Aduh, Dek. Ayo, dengkulmu sampe. Kon niku ngantem aja nyadep Peter. peter. Pene iki apa iki nu bojoku? Hah? Iki bojoku. Kowe jadi guyon lho ya. Pene iki pas ta. Iki lak jange dadi manten mbek peno biyen. Peno Iki. gak gelem mlayu iki kok tubruk sampe njungkir walik. Terus aku nebus wirange bapak aku dikon ganteni. Lah rek ayu ning ngene dibandani lek wis ditukokno rok koyo putri kaya kate di aku ora ngajar. Wis kan iku ngalah wae, kon iki dulur enom. Tuwa rapi dhisik sing awon enom kari. Iya. Apa sampean biyen mboten korong kali kula. Lho, lah biyen saiki kok gelem. Iku mah ya tak antem wangi ngomong. Ya apa, sampe buntuku rompal ngene ya. Bapak, kok bapak? Apa iki? Kok bapak? Apa iki? Oh wis ana Iki kapan? Waduh. Kowe gawe wirang wong tuwek. Ya sepurane, Pak. Sepurane. Mak sepurane, Mak ya. Sepurane lha iki do ngapa? Lah iki ngopo kok gerjekan? Muale tak antem pindho. Iki lho adik lho. Pak krungu po, tunggu tak nduga aku waren. Pantek kuwi pindho. Nah, aku meneng-meneng. Bener ajar. Kok iso syukur meneng bolon ndi meneng. Bolo adikmu. Ora karo salah ta. Pak, bakal bojoku dikudo, Pak. Nah, ngono kuwi. Bakal bojoku ya bojoku dikudo. Iki lho bojoku Pak Wi. Boten ngerti sampean mboten korong kali kula. Iki bojo najimu. Sing tak kabari kok lho. Wis sing ora gelem kae kowe tempo ayu to. Iya. Kowe mau wis tak dadekne karo adimu katoro. Biyen kan elek kok ayu. Ha tak dandani kok. Ya sing nek tarabine. Iki entek paku piro iki? Wis aku kok omah kok piye kok. Pak peno ngalah. Lho, kok aku sing ngalah. Wale, lho bojone ibu. Adik ngalah ya. Wis kowe terima-terima. Iki pancen kadung oleh adikmu, kowe wis kudu trima. Kowe ngalah. Oh iya ya tadi wis dikawin adik ya. Iya. Wis gak apa Dik, kawinin Dik. Sama dikawin kok. Terus aku ya apa? Heh? Terus aku ya apa? Ya kowe aja kuwatir jane bapakmu, aku jane ibumu. Pak, Aja penuh. kuwatir. Blater. Bapakmu ki wong blater. Kenalane ki wakeh, terus Iya. anak sing ayu-ayu, Wakeh. sing manis-manis. Ah. Karepine sing kaya ngapa iso? Oh aku nek arek sing ngelebihi toko iki aku mau Mas. Wis ta, matura karo bapak lho, matura. Kok ya? Aku kawin ae, kawin. Kok kowe njaluk duwe bojo? Ya, pokoke ngluwi iki lho, bakal bojoku iki lho. Wah, nak perkara luwe ayune kliwat kat. Temen. Wah, Wah, cari temurun. Iku jaluk aku, Pak. Cocok iki, Pak, ya. Jenenge Cece. Sapa? Jenenge Susilawati. Lah, cocok. Oleh safari ya cocok. Kon seneng tenan? Heeh, omahe ndi omahe? Kowe, Omahe ndi? Omahe loro kuwi. Oh, tidak begini ya. Cedak. Ah, wis tepak ya. Nek kowe digawe wirang wong tuwek lho. Gak. Kowe tresno tenan? Bisa ya. Naruh bocah gelem. Gelem. Nek bocah wis mati.